Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, salam sejahtera bagi kita semua. Rahayu, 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 salam budaya lestari, Mak. Duh, anakku, iya, Mak. Parepeksa anggone para pamiyarsa sedaya kakung Semawana Putri iki lagi enak kepenak midhangetake aluring cerita pagelaran wayang kulit. Parepaksa kudu dindek sedina jalan minangkani pamundhutane segenap panitia para penyelenggara wayang kulit ingkang ngersake wayangan mung keloro iki full hiburan. Jadi mau bengi apa ki mau wayangane klasik sing akeh wayangane nek mung kelorone pancen disuwuni wayangan sing apa ki mau kontemporer, wayangan sing akeh hiburane. Dadi 80% hiburan, sing 20% iki wayangan. Lho, ora apa-apa yo. Wis ora apa-apa manut karo sing bayar to, Nduk. Iya. Wah, luar biasa sih ketemu maneh kelawan warga masyarakat ning dusun Sirangel. Desane Melandi kene, Nduk. Iya, Mas. Sing ngeningake acarane yo ki mau merdi dusun. Kira pantes kelawan silaturahmi akbar. Jadi mau warga masyarakat ning dusun Sirangkel, desane Melandi lan sak Kukubane. Kecamatannya Melune Garung, Kabupatene Wonosobo. Iya. Sedurunge arep matur kang wono-wono, awak dhewe kudu ngaturake matur nuwun yo, Mas. Apa ki mau mergane awake dhewe sing margi rezeki. Ingkang sepindhah kula ngaturaken matur nembah nuwun sanget dumateng
segenap para panitia penyelenggara wayang kulit utamanipun ketua panitianipun panjenengane Bapak Miswanto. Kula matur nuwun sanget, kula sampun dipun paringi margi rezeki dalu samangke lantaranipun panjenengan sami sampun maringi kapitadosan kula limbut sange saking Magelang Banyumas kakuwe sowan mriki. Mbok bilih sowan kula wingi enjang. Dumugi dalu mangke dumugi enjang mangke kathah lepatipun ingkang sengaja boten sengaja kula nyuwun pangapunten saking agengipun. Awit kula menika menungso lumrah sing kedunung apes lali bejo lawan cilaka. Niat hati arep tak gawe yang semaksimal mungkin. Iya. Ning yo kepiye maneh wong kanggak apa ki kahanane utawa panggonane rada rumpek wis ora apa-apa. Ora apa-apa perlu pelan malah dadi anget. Iya. Kanggo pengali kula ngaturaken matur nyembah nuwun sanget dumateng tiyang sepah kula inggih Bapak Kades wonten ing Desa Melandi mriki utawi dusune Sirangkel mriki panjenengane Bapak Ahmad Yan Yahya. Oh, pepunden kula pepunden kuwah dan luar biasa. Kiyayine kepenakane ora umum, lemah lembut temenanan. Mau aku sak kanca, sak rombongan, sak iyagane, sak sindene, sak jokine kapuri sowan ning daleme panjenengane Bapak Ahmad iki mau Bapak Kades. Wah, pasugatane luar biasa, Nduk. Iya. Datang kantun dumateng Karang Taruna mriki ugi sungkem kula sembah kula. Ugi dumateng sedaya warga masyarakat wonten ing dusun Sirangkel khususipun umumipun wonten ing Desa Melandi Kecamatan Garum mriki. Kula ugi ngaturaken sugeng dalu sepindhah malih kula matur nuwun sanget lantaranipun panjenengan kula saged silaturahmi sowan wonten ing mriki. Donga pamuji kula sasampunipun warga masyarakat dusun Sirangkel mriki ngawontenaken acara merdi dusun ingkang acarane iki meriahe ora lumrah-lumrah. Pamuji kula mugi-mugi sabubare ringgitan saged maringi sinergi kekuatan. Mugi-mugi sedaya warga masyarakat wonten ing dusun Sirangkel mriki paring ana rejeki ingkang kathah, umur ingkang panjang, slamet dunya lawan akhirat Allahumma. Nggih. Iki margi dusun mengko karep supaya desane makmur, adem ayem, perekonomian meningkat, wargane sehat waras, bujang perawan cepet ulih jodoh. Muga-muga bulan ini wiyoga-wiyogaku yo rata-rata duda-duda kabeh. Wis muga-muga tinemu jodoh ning kene. Muga-muga tinemu jodoh ning kene sing sikile papat. Wah, jan luar biasa ya, Nduk. Iya. Acara kawit wingi ana acara pengajian. Iki dibacutake wayangane rong bengi sedina. Lakone keseluruhane Gatotkaca Kalanjaya. Gatotkaca Kalanjaya. Perjalanane Gatotkaca wiwit Gatotkaca lair mau bengi tekan Gatotkaca diangkat dadi dewa, tekan Gatotkaca diwisuda ana ing negara Pringgondani nganti mawawan rebut Ki Stunggulana. Iki lakone Gatotkaca bangun Gawura. Mengko karep bangun lawan dusun Sirangkel. Dibangun supaya luwih maju desane, luwih gemah-gemah lojinane Kertatata lan Raharja. Ya muga-muga dongane awake dhewe ya dijabah ning Gusti Kang Karya Jagat ya Mak. Saiki rasa kakek gunung tanpa guna, mergane wengi saiki bertabur bintang tamu. Ngomong. Akeh banget bintang tamune. Antarane Kang Mas kula nggih Sudarmo kuwi Sudarmo Sumitra kula. Saking Latah Wonosobo dengan Mas Garing Widi, Yayine sing nom lah dan luar biasa iki lho rawuh. Ugi kalian pelawak kondang ingkang sampun kondang makanar-kanar wonten ing Latah Banyumas dan sekitarnya. Sapa? Panjenengan Ibu Ciblek. Ibu Ciblek. Wis kondang pelawak biyunging tuyul. Jadi pelawak ini kurang siji kan, darani siji ya kurang ya panjang siji. Moga iki ana artis-artis ibu kota, artis papan atas, atas papan. Artis wis kondang ning toko besi terdekat. Ya. Ayo
diaturake ora apa-apa wayangane iki mesti lho kae. Sedurunge arep ngaturake para bintang tamu supaya nglipur warga masyarakat wontening dusun Siranggang mriki, aku arep ngedekake gawan kotak dhisik kanggo mecak larang suasana mengko bar iki Bu Ciblek karo Mas Gareng supados tampil. Ya. Iki wektune Jawa Rondo mau tekan jam 4 arep lagu-lagu yo ora apa-apa. Lakon iki dianggep rampung yo rampung. Dianggep ora yo ora. Iki pokoke jos sing arep diaturake panjenengane Mbak Risna karo Mbak Citra. Disepot dasare wong iki gelar gamelan Nusantara. Iki pindah Laras Bali jenenge gamelan Nyai Lastri. Coba digambyang gamelan Bali. Gamelan Nyai Lastri iki asli saka Bali. Mau bengi ora dipasang men keteng beda. Jarene njaluke klasikan ora diwehi wayangan klasik jare keklasikan Mas mung dalu. Pripun anyune klasik kula nek hura-hura ngila gudang. Nggih. Gamelan Nyai Lastri karo gamelan Kyai Ageng Candra Birawa. Iki nganggo kelir sing dawa. Nah, simpingane buta-buta kabeh. Iki lagi on progress simpingan wayang madya. Insyaallah akhir tahun rilis. Ora kok gawe ini wayang-wayang menah. Ora ribut apa. Diringi nganggo apa? Sunan Kalijaga. Tanate nganggit lagu. Senengane pinjol. Kowe gendere moni ancuk. Jegoge man, jegoge. Apik. Jenenge larase ngombang isep dadi sijine ngombang sijine isep. Lanang karo wadon. Mulane nek lanang wadon senenge isep-isepan lah. Sunan Kalijaga nate ngambil lagu karo Sunan Bonang jenenge Gundul Pacul. Risna dan Mbak Citra silakan tampil berdua. Ciblek bukan kedubak itu apa-apa. Ya, sini yo kayak kumbuman-kumbuan. Apa sih, Mas? Demen. Apa ya? Itu Jendalu, Mbak Citra. Iya, Jendalu. Itu Jendalu, Mbak Risna. Iya, Jendalu, kalian mau baca. Iya, ketemu kalian
warga masyarakat wonten ing dusun Silangker. Nggih wonten acara merdi dusun, Nduk. Mungkin ditengaken mugi-mugi waras slamet kabeh ya. Sing nanggep ya diparingi waras slamet, sing ditangkap ya semono uga. Muga saged maringi berkah. Mbak Krisna dan Mbak Citra, kula nyuwun kitir sumilir. Kitir sumilir kanggo warga masyarakat wonten ing dusun Silangker. Oke, barang iki disiplin ada Mas Gareng sebatas panggil muka ya. Tapi kitir sumilir dari Chandra Birawa untuk dusun Silangker. Oke.
Ini dari Bekayu Ciblek, disit. Bekayu Ciblek ini semua banget lah ketemu. Jadi barang ketemu Tambayu. Disebut karo eling-eling Banyumasan sarung papat muni kabeh kudu bali. Eling-eling Banyumasan Ciroku. Sugeng dalu Bekayu Ciblek. Nggih. Wes. Sugeng dalu. Nggih. Mbak Ibu nggih. Nggih. Mbak Ibu. Nggih. Kacangnya. Nggih, sugeng dalu lah. Alhamdulillah ketemu lagi kita. Ketemu lagi kita. Ya, sayangku cintaku. Ketemu bayi aja kaget. Itu sing sami mateng ada di kebobotane
ping 3 niku, Bu. Lah kenapa? Untuk tiru kaya sampean sih. Gak bisa tiru aja orang apa mau main iki komplit. Lah kumplit apa wong cilik. Loh, jangan dilihat ciliknya dong. Tapi